Dalil qala ta'ala ya iso. Ya khair, subhanallah. Gayane oleh, tapi ceramah tablek abar ngaco. Istananya istana iblis. Tapi cobaan koriknya presidennya goblok. Kurang ajar. Biadab, kurang ajar. Sampai dianding-andingkan itu korik. Presiden goblok. Udah menteri agamanya saudara sesat. Kurang ajar. Koriknya dajjal. Istananya menjadi istana iblis. Takbir. Ceramah yang menghasut kayak begini, ceramah yang memprovokasi kayak begini, manas-manasi ceramah kayak begitu yang menyebabkan Yaman perang saudara. Kami akan ajak umat Islam rame-rame turun, kita demo kepung istana presiden supaya tidak kurang ajar. Kalau saya ajak turun kepung istana, siap tidak? Siap tidak? Takbir. Gaya acarai senengane wong-wong sing irunge rapodo kuwi. Klambine ya rapodo kuwi diunggahne panggung, dihormati diambungi tangane. Sing ra tau mulang dihormati sebegitu rupa. Yang enggak pernah berjasa dihormati sebegitu rupa. Kek wong bangsa ning ngono kuwi ra melok perang to. Mbiyen mbambae ra melok perang. Mbambae wong irung pesek lho sing melok perang. Biadab saudara. Kalau presiden tetap ngotot gak mau minta maaf, menteri agama tetap ngotot merasa dirinya benar, siap kita lengserkan, siap longsorkan, siap digatuhkan. Takbir. Lele ono uang mulai urip sampai mati teng Indonesia. Le Indonesia nyata nih koyok ngunuku wilo. Kek samen panggah ceramah Pancasila kafir, istanana istana cangkem wilo ngunuk. Kurang ajar, biadab, sesat, kurang ajar, dia sudah murtad, sesat, kafir, keluar dari Islam, takbir. Ojo katut-katut wong liyo, lek katut wong liyo iku model, aku tak milok model Yaman, ya khir, saya Bani Ba'al-Mari, sama Bani Ba'al-Arid, mereka Islam, monggo. Mereka nyambut gawe teng mriki monggo enggak kita ganggu. Tapi lek kene kon nyembah ya sepurone. Lek nek kene kon hormat teman-teman kon manut ya sepurone. Siap di penjara. Siap mati. Takbir. Merdekanya Indonesia sangat mahal. Kalaupun ada yang terjadi korban nyawa, mboten nyawane wong biasa. Nyawane wong apal Quran lho. Nyawane wong apal ewon-ewon hadis lho. Yang jadi korban, jadi tumbale negara Indonesia. Nyawane ulama lho. Nyawane Mbah Hasyim As'ari lho. Enggak gemen-gemen, enggak murah kemerdekaan Indonesia. Nabi dawuh la zawalu mu'minin wahid, sungguh hilangnya nyawa seorang mukmin asaddu ala Allah, itu lebih berat bagi Allah min zawalid dunya, daripada hancurnya dunya. Niki nyawane wong mukmin siji, lah pahlawan sing sedo iku pira? Makanya hanya orang bodoh yang tidak menghargai kemerdekaan. Merdeka. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sing repot iku ketorone cobaan tapi goblok. Enggak mengerti bagaimana menghargai, menjaga, mensyukuri kemerdekaan. Dalil qala ta'ala ya iso. Cobaan ya pantes. Kuayani oleh titik-titik. Alhamdulillah, akhi, ukhti, assalamualaikum. Ya khair, subhanallah. Kayane oleh, tapi ceramah tablek abar ngaco. Istananya istana iblis. Anak merah wong ceramah ngene. Ayo anak merah. Tapi cobaan.
arep tak lok niku coban. Ora tak lok niku ya kebangeten. Koriknya apa? Oh, berarti sumrep zaman ser-serani. Mes presidennya goblok. Ngaco para rawuh. Ceramah yang menghasut kayak begini. Ceramah yang memprovokasi kayak begini. Manas-manasi ceramah kayak begitu yang menyebabkan Suriah perang saudara. Yang menyebabkan Yaman perang saudara. Lelek wis perang saudara, oleh-oleh perang saudara akibatnya yang ngunukui nyambut gai raiso ngaji yo raiso ewan-ewan bocah raiso sholat jumatan yo raiso salai ojo tenan boro rawuh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Monggo dijogo terus mboten usah melok model-model ngoten niku. Won tahlilan melok model wong kuplan kupluan ireng niki mawon. Halo. Alon-alon tapi kan enek berkate. Enak tenan lho. Enak, enak. Tahlilan karo bolone dhewe. Shalawatan karo bolone dhewe, manakipan karo bolone dhewe, haul karo bolone dhewe. Saiki rada usum ya. Muka-muka rada lerem ale. Kek nyapo nulo wong-wong. Gaya acarae senengane wong-wong sing irunge ra padha kuwi. Klambine ya ra padha diunggahne panggung. Dihormati diambungi tangane. Halo. Dahar prasmanan mulai ya di sangoni berkata ya gede-gede tapi gurune SD senggarane pinteri lho trimo kon lungguh neng ngisor. Halo. Guru MI trimo lungguh neng ngisor. Guru TPQ mulang Quran sampai khatam, mulang dongo-dongo sampai apal, mulang surat pendek ya sampai apal. Ngono ra dipinarakne ning dhuwur, mek kur kon lungguh ning ngisor. Sing ra tau mulang dihormati sebegitu rupa, yang enggak pernah berjasa dihormati sebegitu rupa. Kek wong bangsa ning ngono kuwi ra melok perang to. Biyen mbah-mbahe ra melok perang. Mbah-mbahe wong irung pesek lho sing melok perang. Anak putune panggah berjuang mulang TPQ ngopeni langgar, mulang Quran nyemai Quran siji loro. Lah ngono kok malah dijarne kuwi piye? Ngene iki lho wong BODO. Ngapunten, niku kudu dipahamne ndan ngene. Ra dipahamne ya bahaya. Bahaya akhirate. Nyuwun sewu, salat mumben dino ulang-ulangane guru langgar. Tapi guru langgar sing berjasa mulang salat mulang Quran malah mok pedhot teko atimu. Wis ra mok hormati kepada dia, wis enggak duwe tata krama. Pertanyaane apa salat mumben dino kuwi manfaat? Lho wong guru sing mulang salat mok guwak kok. Sementara wong liya sing mau hormati kuwi ra tau mulang ngono lho. Halo. Wis genah to? Genah apa ora? Boleh hormat orang lain, tapi jangan kau campakkan bangsa-bangsa kita yang banyak berjasa mulang TPQ, mulang langgar, mulang MI, mulang SD, SMP dan yang lain-lain. Dong. Dong apa ora iki? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lek ning Malang para rawuh wong sing klambine beda, irunge beda. Halo, roh dong ngene iki. Nah, roh ora. Wong sing klambin kok pahami biyen takoni roh paham. Wong sing klambine beda,
irunge ya rada beda, gaya berbahasane ya rada beda. Kuwi lek neng Malang setahu saya renek sing gelem mulang TPQ wong ngono kuwi. Neng kene piye? Renek to? Ora renek sing gelem ngimami tahlilan kampung. Neng kene. Padha ora? Padha ora? Ora renek sing gelem mulang MI bayaran 200 sak wulan. Padha to? Senengane dodol neng pasar lek teng Malang. Ojo katut-katut wong liya. Lek katut wong liya iku model, aku tak milok model Yaman, ya khair ya khair. Subhanallah ya khair. Saya Bani Ba Al-Mari. Saman Bani Ba Al-Arid. Mereka Islam monggo. Mereka nyambut gawe teng mriki monggo, enggak kita ganggu. Tapi lek kene kon nyembah ya sepurone. Lek nek kene kon hormat teman-teman kon manut ya ya sepurone. Lek nek kon melok-melok ya sepurone. Melok apane? Melok kemajuan negarane wong maju kene. Melok makmure yang luweh makmur kene. Halo. Melok bacaan Qur'ane lewang bolak-balik MTQ tingkat internasional sing menang duduk Yaman, sing menang Indonesia, berarti fase kene to. Kenapa melok kono? Halo. Halo. Iki kudu diumbah. Ra diumbah ngene. Katut-katut ae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyun sewu. Ideologi negara mereka niku Bu Yaman Selatan, madhab agamanya Syiah, partainya Suyui komunis. Mboten kudu manut mereka, wong mereka komunis. Mriki NKRI harga mati, Pancasila yes. Halo. Ojo sembarang-barang manut kono. Kene luwe hebat. Manuk rono teknologi ini kono durung iso gawe senjata. Kene duwe PT Pindad. PT Pindad itu meniki ngertos. Malang wonten, Bandung wonten, iso gawe senjata. Iso gawe motor apa iku? Tank, drone. Maju kene kok teknologine nyapo melok-melok kono. Mereka mboten iso gawe kapal, kapal penumpang, kapal perang. Indonesia lewat PT PAL yang di Surabaya dan Banyuwangi iso gawe kapal sak pirang-pirang. Kono ra iso gawe pesawat, kene iso gawe pesawat di ini Dirgantara Indonesia teng Bandung niku. Halo. Halo. Pondoke yo akeh kene. Mereka apa enak pondok gede kaya Lirboyo. Asing mimpin acara agama, melok-melok monggo, berkolaborasi monggo, bekerja sama monggo, ukhuwah monggo, tapi ojo ngatur. Ngatur. Lairmu neng Indonesia, dibrokoi neng Indonesia, diselametan pitung dino. Aki kuani loh. Neng Indonesia, sunatan neng Indonesia, sekolahmu MI, SD, TPQ, Dinia, yoneng Indonesia, produk gede titik, mondok yoneng Indonesia, begini begini, sholatmu neng langgar neng masjid Indonesia, Jumatamu neng masjid Indonesia, nge, setelah gede boyong teko pondok, berjuang dadi ansor, dadi ustad, dadi banser, dadi pemuda Muhammadiyah, kabeh kuwi yoneng Indonesia, golek panganan, nyambut gawe macul ngarit. Kabeh kuwi yo ning Indonesia, lamun kajimu ning Mekah, tapi golek sangu yo ning banaran to? Ning Indonesia to? Mengke sepuh nyuwun sewu, loro yo ditambakne ning rumah sakit. Indonesia ning Singapura kuat bayar sampean.
Neng kene BPJS. Sembarang ini ki Indonesia. Sedo luwih penak dikubur neng Indonesia. Kubur neng Arab radiyadani. Kubur neng kene diadani. Kubur neng Arab raditalkin. Kubur neng kene ditalkin. Kubur neng Arab radislameti. Kubur neng kene penak kene. Sama di kubur neng Arab anakmu Arab ziarah kadoan. Kubur neng kono ben arep poso arep bodo di ziarah penak nanti. Penak neng Indonesia. Lele ono uang mulai urip sampai mati teng Indonesia. Ngaji ngibadah berjuang kabeh kuyo neng Indonesia. Tahajudmu, sholat duhamu, jumatanmu, jamaahmu, kabeh kuyo neng Indonesia. Indonesia adalah sajadah kita. Gimana bang? Le Indonesia nyata ni koyok ngunuku wilo. Kek samen panggah ceramah Pancasila kafir, istana cangkemmu lho ngono.